Permisi mas, mau tanya kantor manajer HRD di sebelah mana mas ya? Kontak kok security lho nang ngarep kono iku lho. Lewat mana mas? Duh, ya lewat lawang, masa lewat terowongan. Lawang niku? Iya, masa lawang 1000, rek. Oh, nggih. Matur suwun mas nggih, matur suwun. Ki opo salaman barang njaluk sangu mari ngono. Wis, nang security kono, takon. Oh, nggih, mas, monggo Yo. mas, monggo. Din, mbok yo karo arek magang iki halus, aja nesu-nesu ngono to. Ya gak iso jenenge arek magang kudu diorientasi. Ya opo? Wis lah, kerja meneh aku. Pak, permisi. Mesti lah enggak. Rayaku seneng kayak gini. Ya, Pak. Mau tanya, Hah? ruangannya manajer HRD di mana ya? Oh, manajer ARD. Mbaknya lurus, Iya, belok kiri. iya. Terus belok kiri lagi, lurus ke hatiku. Saya nanyanya serius. Oh, maaf. Mbaknya lurus, Iya, tanya ke security ya, mau pintu itu ya. iya. Oke? Baik. Ya, mau dianterin? Nggak perlu. Enggak. Ya, terima kasih. Sama-sama. Ya Allah. Raimu Din, angger karo arek wedok ae kalem. Do karo sing mau. Jadi, Mas, sampean nanti lihat mereka ya. And action. Siap, audio. Suaranya kencangin ya. And action.